Sakjeroning urip wong urip mesti perlu duit. Merga perlu sanggo kebutuhan urip. Kabeh wong donya panjangkane werna-werna. Kathek ana sing sugih ana sing ora ana. Mbok aja do murka mengko dadi ra prayoga. Nek iso rukun uripe kepenak lan sekeca. Welas sasira lali kanggo kulawarga. Bunga susah mestine padha disangga sing apik dienggo dibuang barang sing ala nek do kumpulan ora lali mesti teka mujudake urip rukune ana donya gawe iso tentrem lan gawe iso prayoga ngeling ana nek wis dijipuk nyawa turu gembletak ambekan ora iso ora pandang cilik gedhe nom tuwa rasa ditolak lan ora iso semaya isine mung sumangga kersa isine mung sumangga kersa pumbung kita jedikeni umure dawa bareng rukun muji marang sing kuwasa